Alhamdulillah guys, hari ini pagi-pagi wis di suguhi rezeki loro. Kok cek tambah stok kan? Iya, tak kandang. Sasi piro? Kok mendadak? Ini bulan telu. Yuk, berbodo. berbodo kledak. Ah, seneng aku nek jadak-jadak oke niki. Makasih ya sayangku. Bu asmane Bu sinten, Bu? Tarni. Bu Tarni semantu ping pindho iki lho. Kedua kalinya. Biyen mbake kae. Adike. Sampeyan gak? Oh gak. Lah ya kemang mari mak aku biyen kok gak sama gorene. Rene yo aku tak pacaki. Fotone nyewa dhewe. Pisan kok piye? Iya, fotone priwet. Lah masak pisan kok piye? Koyo ngono to. Terus sing terakhir iki, Ibu. Ya mantu terakhir wedok neh. Alhamdulillah nanggap gong terus. Jan mau berbenda kok sugih-sugih ta, Jan. Alhamdulillah. Tenan kok. Alhamdulillah tuh kalau dongane lancar nggih, Bu. Mbak, ya Allah, jan tenan wis. Itu medurone saweran nah. Masa ente medurane? Medurone. Iya, langganane Madura kok iki. Lah ya. Mary Mary mbake. Enak, Dek, ngono. Enak kan, Nak, ngono to. Pentale wong Madura. Wong Madura kan baku pental, nek ning kono wong kene, iya to? Pentol sate. Baku pental, baku sate. Ini kan jadi sudahan sate. Oh, baku sate to, Mbak? Enggak. Oke, makasih ya, Mbak. Oke guys, nah bodoh rene mumpung Mbak ada ki posonan prai. Iki tinggal job terakhir guys malam ini di Tulungagung ya. Ayo siapa yang mau melihat di Tulungagung? Oke, kita sarapan dulu. Oh, jadi ki omongmu jam piro? Jam 09.00. Aku sampai wis nemoni tamu ping 3 ki lho. Anu medak. Astagfirullahaladzim. Anu erosin. Wong kok sayu ngene iya. Ya aja peres. Ya Allah. Ki ning ndi aku baca ning ndi? Loh, outfit hari ini kok coklat-coklat ya. Medeni wong. Lah nyambein juga. Aku nyilih anu. Nyilih blas karo giwang. Ora enek. Bisa ta prias kodang ora. Ora enek. Gak tak silih-silih nih nyapa. Bejaluk. Ora enek. Karena merah dirimu loh. Nanya ngene aku. Duit ae tak powancal. Anakku sanem ki, Bu. Aku nyilih anu. Ora enek. Nyeko. Ora enek. Jilono bros ke lho, Kek. Alah. Bros peladen lho. Cilik ya. Ya segede ta ben biar kok. Oh, lha iki jare sinden A. Iki abrakan apa iki? Iki kanggo apa ora? Gak kanggo lancang to Iki kanggo apa ora? Gak. Nek gak kanggo tak gawe mulai. Asu. Karo kuwi apa? Kudus. Karo sapi. Ya kuwi lho, dhek pinter dos kuwi lho. Iso mangan ana wedhus. Prima. Prim. Iki kepiye tak ijolane kepiye? Aja mau tak nggo munjung. Kanggo. Kepiare kanggo? 2000 wae. Ah tak nggo munjung. Nek kok sak biyane. Alah, Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga aku sendiri duit kayak ini ya Allah. Amin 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 ya Rabbal alamin. amin. Coba aku pedus. Lah, aku merah menang. Oh, jalu sita kok. Duh, kok nembisan iki diuntel. Lah Pak Sugian. Lah Pak Sugian. Sugiane nganu ki teko iki apa? Lah ora su. Ndak 2000 wae. Ora eneng ora Nek tak nggo eneng. munjungi dulurku arep digawe. Angin ngunjungi atusan ngunjung kepiar ora isin. Ora eneng. Lah Pak aku kok pengen digawe lancang. Nek duwe gawe aku ya wong sitok sak jutanan. Bisa berterima 1 juta berarti. Ya toh. Apa ku sak juta? Apa lantai buahmu? Iya ta. Iya 5 juta. Ini di mantan ta ya? Enggak aku ben tahun tak ngetokne bulan. Di mantan yo. Yang kerut, Mbak. Bose ki dadi yo mantanan. Basahan kok keringan. Enggak dadi manten. Wis ate. Wis garing kok kuwi. Ini adalah silit. Kowe gak gawe silit ngene iki? Gak. Lho, iki itu sakit. Mau ngedok kok. Lho aku iki wedok padha ae. Jadinya. Oke, enggak. Kesediaan. Iki sing cilik. Sendiri. Terus kowe nggawa kebaya warna apa? Merah. Kok merah? Merah Gak itu. sah? Sendomak njaluk merah. Apa? Aku bintang tamu peres. Dia ki apa? Ya gak bintang tamu masane. Ngelarang Bintang kono. tamu. Aku lo 1000.
Peres si canggih kene kono kok 1000. Harus. Kok mendah cangkemmu pramulo-mulo 1000. Aku ki kok besti ya rumahno. Iku aku lep mangkat bareng Mbak Manuara, ya toh. Enak lah itu tak keluarne. Ya ya jajane nunut besi. Iya nek jajan mangan sing ngono lho. Lah kowe mangan kok. Lho kok ora mangan. Anak-anak kudu mangan. Lah kan aku tak kok aku njaluk enggot ning ndi ngono pokoke. Lah aku terus turu ngantuk aku turun turu. Lima wis sarapan. Apa aku loro mata. Karep urus aku sama dhewe. Nyapa ora saung kacang. Duh, Andra wayak. Jare enggak piro? Jare ini Bu, satu lagi. Iki Iki sing warna apa? Sing sitake Bu. Nah. Wes. Wes disetrika apa urung? wes. Anu nek puder. Iki digowo ta? Delak. Coba ora delok. Coba disetrika. Kuwi tok ya. Belum. Sing dhuwur kayak apa Bu? Iya anyar toh. Secara Indra kok dipek ngono. Sing apa lho, anakku sita. Renek sing awak. Ya sing Sampai anyar. Ya sing blak-blak dinggo kuwi Gak to. sampe nek kono. Sing kita iya habis Iya, ya Pak. sih. Iya, apa Bu, delok? ambisi ya. Warna apa kuwi ya? Oh, iki. Sok soalnya. Apa ngrene kok mbok jalu iya kapan aku mbok wae. Duh, yang wae kene ngwes gorok, nguyas gorok. Iku kan kabeh mbak pira. Sing ning brankas aja lho, gua enak Endro lho. Nyaman Bu. Apa aku tambah mutil. Dah penak jolane. Ojo gitu mungkin. Ki wis pesenane wong-wong ki kok tak jaluke ki biar iki aku mek ketok biar. Yo, golek iki lho. Piye tak ki Desti? Wene ini jere gak gowo risal sabian. Enggak. Ngono ki piye karepmu? Ngono doyo mentok apa? Mindah. Kodok. Mentoknya dobolan. Nek yo eman-eman tak digorene, hujan-hujan. Iya teh. Ini kalau aku nggak setan aku numpang kan. Lah piye jaremu jam 09.00, jam 10 ora teko kene. Lha wis numpak dhewe. Lah di baturmu. Kira go sopir ta? Ya itu berarti nek guri kan prima. Iya dong. Iya, oleh mon-mon prima. Anyar Kan teh. sambil menyelam minum air. Ngono. Bae banyune Kayane budak. meneng ae guri ngono ya. Wih. Bae banyune budak. Nah, kena banjir loh, guys. Yo, ngono pesanan ya. Gak parah. Iki lho busane anakmu seneng lanang. Gak pareng kuwi. Mas Endro iki ganteng dhewe kok. Ganteng. Kase piye nek gandeng? Kan, nek ganteng piye nek ganteng? Ayu glowing. Fite delane meteng dhek glek yo. Si spek asline iki, sing keliru ki ukurane klambi. Kok wedi. Iki apa iki ya itu? Kabeh. Itu. Itu goblok. Itu pun buka. Kan gue anu ganti baju biasa. Iya itu khusus nanti. Ini di bawah apa enggak nih? Enggak usah. Sing hijau mesti gue. Udah. Sing goblok itu loh, itu prewangan. Itu prewangan itu. itu. Itu enggak boleh diganti itu. Boleh Oh kan jangan. aku pendasur aja untuk ubah. Kum. Itu kan hijau pupus. Itu. Duh, ki wayah tumbang, tumpang. Besti wonge anu e. Tanggapan adoh iki. Iya, tanggapan 10 juta dhewe dek ecik. Apa kalah aku 5 juta loh. Dek 10 juta. Bayar utuh. Ya utuh 10 juta utuh pesan. Lah kan menurut bose mana melok bose, pokoknya melok kabeh aku. Jogelan lho kok barang apa nek mangan kok bene jopo iki. Ya tak nyapa. Ben nemu Pengen ya? drine. Lah fotonya mlebu. Lah mlebu Lah nek aku lek ditekoni, lah ini kan dereng boten Lah aku kene kula nika. kalau rebana Manuara. Boten. Padha kecange aku. Boten. Aku ae boten niku boten kenal. Jenengan kayak banyu mawon iko. Lah kok dilani iki lho kekek gadang mere aku. Boten kenal niku dianeten ketinggalan. Dan kowe mlebu mobil kita. Tolong, ini ada orang gila nih mobil saya. Lambemu api aku tukokne tono. Wakil aku bumat. Oh, aku ki dijewi nomere tra alamate. Mboten sah anu nggih, sajang Mbak Manuara nggih aku ngono. Kiri. Tak kira aku wis kan dikirimi. Hei. Ada yang mau mengirimi lo. Anu itu Aku tak gek lambe iki. wis teko
Kok kabin. Lah bar iku tuwek putus aku bumet ya aku gak njaluk alamate Mbak Manohara Mas aku. Aku ki jenenge Mama tok. Gak dikeki karo Manohara. Bu Besti. Apa lho Nur? Kabeh. Karo apa iki? Bagus dong. XL. Ki apa Nur? Sabun. Iki di ade cilik. Lu lha sitokan ning kita nulak njaluk sitok. Kok dikekekne wong rumah samu. Di ade cilik ngono. Oh, mau yo 6 nulu aku sitok. Telu urung dibukai lho. Ya sitok wis gak sak Terus botol cilik ae. Terus dia video mesti sabar. Wih, bar tak guter-guter iki. Maaf ya, teman-teman. Nanti aku punya endol tapi belum tak. Endose iki gak dhuwur lemari ya tadi. Aku nek Samar. Apa rasine nek duwite ora wani, Mbak. Lah mau nek yo nek bayar. Nek kadung tak endol bayar Nanti bayar. ki wis bayar lho. Puro. Nah ceket to ndang bayar ben dadi anu. Terus endol. Lah iya. Dadah nanti wingi tok wingko kok. Aku harus nyambi. Lah niku kadung tak endorse videone tayang kok. Posone ibu. Rakon. Ora bakal. Lha kok ngalih neh nggonmu. Iki kada bubrah kok piye. Ya, wis aku sugane kadang bubrah. Jerane Tak turun kan bos e. jerane ngene. Mitro kada bubrah kaya iki. Lah iya. Murah marek ku dadi diubah neh didol. Didol. Ganti neh. Lah iya piye masuk ning. Lah 200 ki lah pedes berah. Ndi? Pedes iki tukunen. 150 kan. Terus gambar Kowe ndra kok. Bok. Aku iki tukur 12. Terus Wis mateng. Mbok tangi dhewe kan ae. Ora penting bakule. Iki bakule kowe. Ora kon bang kedua. Iya. OTW guys. Ini nggih kan dikira jenenge itu. Celong. Lho, lho iki lanang kowe wedok. Aku lanang. Foto Pak Bone Putra. Anu iki kudu dioperasi jeneng iki. Anu, Anu. terus iso Daging tembung lho. oh iya. ditetel Lho. mbone. Kok bretetelan kok iki. Tapi emang apa piye-piye? Mboten. Kami biasanya diserat ngene lho. Iya, dilempek dilempek. ngene. Kuwi disuwek ndro motone. PC Mbak acane kok Mbak. Iso. Dia ini Jogja terus ini. Ya. Saiki basa morane iki saiki dolan. Iya. Wis ora. Iku gak kelom duitmu. Bisa iki ora. Kak, aku yo nunut. Astagfirullahaladzim. Nunut kabeh lho bayangno. Makane kowe kok seneng. Kita apa? Iki nunut aki bae. Yo ora yo tuku ra kita ngaku wae. Yo, bangeten kok gak kerit-kerit yang weteng. Ora kan kumpulan nduk soto ning alun-alun, murah. Aku nek kabeh aku nek ngaku Iki kena wae. soto, nek sing grombiar murah ngono iku. 3.000, soto 3.000 kayak Mas ya. Iki lho silano beras kuwi lho. Ya ada kok ini bros lagi Bang. Lu ngono kuwi ki tuku. Keri gara-gara aku lho ngebel aku segagal. Ala-ala gak atane til. Tidak aku mbak ini bros harus bibang. Gom-gom bros sekolah aku apa? Cek mantan. Sing abion mbak kok. Gur manten to. Cek teladan sing putih ya lho. Ini gede pelajar kan oke sing gede-gede lho apik-apik lho. Loro berarti. Yo. Wis sitok to, Ya Tek. aku tak batok baru tak bener bros kok. Cek kan. Apa dan? Jajan. Ya kok jajare kok kayak kono ki opo dijare coklat. Lho dadi dilat to, bukan Kur kuali ki bukan to. Wis to dadi dilaten jenenge coklat. Rokok lagi. Wis to dilat jajan. Sekarang lagi produkku loh. Iki kan di Kuwi pira? Kuwi. 30 siji 600. Loh, kok cuma itu, Pers? Tanggapan sanggoding ya. Anggur tok. Berarti ini iya to. Iki bawa. Iya to. Cedak iki. Kok gak Sing kepiare ki aja lho. menengah tak nggo munjuk gone mboke kok Lah aku aku lagi neh. itil. Astagfirullahaladzim. Kemene. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, bar barang enggak stop lho. Ya guru-guru melu lah. Iya, kan di pot ketika ya. Ya kan kita sama coklat-coklat. Apik lho. Apik kok. Ning Ya. nek gak mbok tak kae. Iya. Tulang pek. Kayak iki jalo kok naik. Lala. Betul kok bawa ta? Gambar pinter. Aja omongin menengah. Juga kan aku malah jajan di kaneko aku. Kere wae wis apa. Dan gue tuh kayak bos tas sak kresek gue kabeh. Yo lha wis tanggapanmu akeh ngene mbok gopo duitmu.
Aku sang bodoh. Lah mosok bocor. Tak udah jadi pawon kalau pawonku gede mlorot kabeh. Trek ada bubrak yo ngono kuwi. Mancing jeding bareng ngono ngarepan, bareng ngono apa neh. Dia kemaan dari pawon. Mbok ngono ki jen didipne Mas Tok ngono lho. Digawe Mas Tok tekmu busanen sisihe. Oh alah bawa nasi tok kok. Yo penak apa ngono. Asyik. Ya tau glupet lan. Ora tahu kene wong normal kok. Virus normal. Iya. Tapi tenan. Ini sawah ae timbang Mas Nen busanen. Akhirnya kok pengen sapa? Wis anu wis job tandur memang. Busanen dari ngebone lah. Job tandur bener wis. Enak tandur-tandur. Gak benar. Dan nyapa ora penak. Kak kok ini ngolang. Lah kon karo mau ngada kan? Sidul. Iki ra tanda. Jalan itu mini ya. Iya. Yo, glek duit. Motore Golek duit. Gue tak kono kok. Sekarang yo aku. Oke guys, nanti lagi ya. Aduh lagi guys. Mas tumbas. Tumbas masih. Masal bata. Apa kena? Kepala. Kurang peranan sekarang. Terus dari kepala. Ini kena kok. Ini satu. Sunduan kan lo? Terus kalau sunduan biar kopi. Apa? Oh iya. Terus biar. Ya biar kita kan. Kena kopi lagi kok. Wes foto nih. Gila-gilaan. Ya Allah, gilaan. Yo, Nunut bese besti. Aku bisa dengan kameramu kok ireng to, Mbak? Lah kok nang kameraku aku lo putih. Ora kok jadi adol skincare. Aku sengaret neh marake gak nganggo peres. Jadi pemaku putih iki sebelas-sebelas sama Manu ada cerai. Tapi kok karo bojomu to ndro kuwi? Iya. Ya Allah, karo bojone ndro. Nunut besti. Argo poso duwite ben utuh Kok bangeten. Lah ya mumpung kok ya. Tapi ki kok nang pantai ditraktir, guys. Ya setelah Mbak Manuara sing traktir. Lho gak kowe ta? Ora. Bayarane oke kowe Lah kok. aku lho rasangu, sangku 200. Ya engko tak omongi sing dicampuran tak omongane. Iya. Telepon sing di omah Indro kok ndak bayar resik kon transfer aku. Ya. Sangku 200 kok. Indro sing di omah tak omongane ngono ya. Bejo. Kon transfer nang aku ya. Duh, kok peno duitku kok? Lah iya tinggal 5.000 tak. tinggal mangan ning pantai Gemah. Awake lemu-lemu aja mangan ae rada disudo awake. Oh, bosok kowe sing bayar kok ngono. Ya ora yurak oleh. Bosok. Awake lemu-lemu. Tapi nek sinukane aku piye? Mangan gak apa-apa. Lho. Iki nek sing mangan karo Mbak Mandari aku menjaga kesehatan. Loh. Nek gak mangan ku teko kono lemes gak iso muni. Jajal muni sik. Muni. Gak iso ngoceh kono-kono. Lho, cah anyar wi linguk bingung. Kok aku kok timurne menungso ngene iki ya. Sana aku yo kok Mbak, pas aku nyambi. Lah kulino gawe rica-rica biawuk ngono. Siapa? Prima. Oh, pas Lah tak idekna ta ora krungu ki lho. krungu aku wis kok. Oh, tak kira Prima. Sopir kata ya anyar ketok e. Arep mangan. Ora, apa kok pangan apa kuwi. Pemakan segala apa piye kok. Omnivora. Ya yo. Iku nang guri wis di anak di bojo coba pangan iki mbok pangan. Ora, aku ki wanita baik-baik. Oh, tanganku tak jer. Aku tanganku gak nyapo-nyapo. Lah mbok gujer tapi kok gremet-gremet tanganmu. Ora, kilo tak tali dhewe, kilo tanganku tak gonceng dhewe. Menar aku gremet tak tuware rene nae. Ngono. Tak melihat di dalam aku cuma gelap. Dadah ya rupamu kireng kok lancang. Ngono kok jadi gawe krim siang malam. Aku sekarang nganggo tak prai Krim siang malam ngapusi. sensasi.
krim siang malam ngapusi Lah rasa apa? Apa suntik apa piye? suntik sapi. Suntik infus ben putih lah. Jojo jadi mengko mati. Mati aku. Lah iya. Mati ra Sak apa-apa. ciri khas Bu Besti ki ireng ngene iki. Heeh, iya ben ra apa-apa ya. Ireng-irenge sepur akeh sing numpaki. Iya Ya. iya ya peri Mbak Slete. Oke terus ngiri ki kok. Aku Iya. game tuh kene. Coba ae wis nyapa kok tuh kene. Lah aku nang pondok. Pondok di Pondok Kedung Piye, Mas? Kediri. gak usah ngene ae. Ben melok frame ngene lho, Mas. Ben delok bojomu kok. Man ben kondang kok. Nah, ben delok bojomu kok. Ya Allah, Delok bojomu. pansos. Pansos. Kok aja akun YouTube-ku mbok nggo, akun YouTube-ku mbok nggo nggon berarti delok. Ora, aku ora di YouTube. Ceklek. Wah, aku kira duwe ku Facebook. Lho, nyapa ora gawe YouTube? HP ini urung Memadai. memadai. Lah kowe itu lagi kon tuku HP ra gelem. Ya HP ini regok. HP kok padha sapi tak tukar sapi to nak. Iya, yen dule to sapi kowe. Sik to Mbak, aku kuwi cek nabung tak ngundani pawon kalau nek omahku wis koyo nggonmu kok tak tuku HP. Yo, Ndani omah dadi sik. omahe wis HP kok cek kurang ae. Pawone Mbak, ndani pawon. Lah apa mbok turu pawonmu? Yo ora lah. Lah masak ben betah ngono lho. Lah kok ndak pawon kena banjir kok, Mbak. Lah iya makane kuwi tak rehab ben gak kena banjir. Mbok dhuwurne. Sak mendung. Lho. Nek nek ngono piye? Tak mendung. Bener aku wirek kan, Mbak. Lho, Ada cedak lho kan. lho. Oh iya bodoh itu. Atau wedak aku ning tas guri kene. Jari lanang kok wedakan. Tak golek duit kok ora apa-apa. Oh ya wis oke ngono ae. Madhep rene. Oke, wis ngono ae. Cus, bari ki mantai dulu. Lo mantai? Iya. Loh, tapi kan bayaran mesti transfer nang aku, kok karek motong. Lu bisa to gak aku nak gak medun aku kene mobil ae. Ya wis karek kowe. Tuh aku 5.000 tuh. Ya, ya. 5 juta lo bayaran ya. Oke, selarangi. Sedih contoh siapa? Sedih contoh ya kono. Lah kono lah mas 10. Aku kurang 100. Ndak lah. Kontol apa harus kemana? Astagfirullahaladzim. Ya wis ngono ae.